jenggileng Werkudara kaya wong ngengleng we. Kelangan anak Gatut Kaca tekaning pati. Kowe ra ndhe daya le. Kowe ra ndhe kekuatan. Wah. Iki Tursasana sing bakal nyempal-nyempal kuandamu. Soko tanganku. Wah, ayo. Kaya apa aku sing adus getih. Wah, sempalku adamu, eh? Biar, weh. Oh! Sono licik durung muncrat getihmu durung pedhot balungmu kowe mlayu ayo rasane dadaku ki ambek banget kage aku yaen aja mlayu mangke riyen den niki nek sampean mlumpat lepen niki ah. Heh iki mengke kahanane ora karo-karuan. Rumangsa niki lani dadane Werkudara. Dikira aku wedi ngoyak Kakang Dursasana. Nggih, kula ngertos sampean mantun. Heh nek nganggo petung ndara ampun kesusu. Merga niki kula tak matur nggih. Yo. Niki lepen naminipun lepen cing-cing goling niku lepen gawat. Aku mau ee neng kono. Petro cangkeme sing apik. Niki sapa sing wani mlumpat lepen iki? Niki bakale apes kekuatane, ilang kasektene. Mula sampean ampun mlumpat. Aku ditantang karo Kakang Dursasana pun dijarne mawon. Dijarne mawon mriku ajeng muni napa. Ayo. Wis cajire. Kowe cajire getih wedi mati. Ayo oyakan mrene. Werkudara oyakan. Wetro ndaramu dewangi. Ayo wis rene. Wah, Petruk batur melu-melu wong kere. Kere jengkolmu mlacak.
jroning peperangan niku ora ana kere, ora ana bendara, ora ana wong diderajat, ora ana wong dipangkat. Kula karo sampean niku padha. Hidro, nun, ditantang. Oke. Ayo, bendaramu kon mrene. Bendaramu anake wong tengeng, anake wong cacat kon mrene. Wah, sabar, sabar. Gong cekeli, gong. Ndaraku krungu doyang rekoso sampean. Cacat yo men, apa sampean rumasane bapakmu ora cacat apa piye? Bapakmu wong picak. Wah, oh, cangkeme, cangkemmu. Hene. Hey. Assalamualaikum. Omongan takon dasa assalamualaikum. Sopan-sopane kok. Bapakmu wong tengeng. Hus. Wedi njuk renang. Ilang kesektenmu lho, Gong. Ambo men. Rone ora e wong itu ora. Aman ora krungu kok. Wah, ketrucut e. Wergo tur anae wong tengeng, tur sosone anae wong picak. Anae wong tengeng. Anae wong picak. Dadak golek kacamata ireng. Anae wong picak, anae wong picak, anae wong picak. Wah, iblis lanang. Ayo, Gong. Dursasana imbane nganti kaya menjangan hang gemprang mambuku using sendawa binujung dening Sang Werkudara nalika semanten Oyan Ayo Baskara ditimangsa ing pengajap arsa malumpat lepen cincing guling gocap nenggesuk maning tukang satang Tarko lan Sarko ingkang dhumateng nalika semana pejah den kulasara dening Sang Dursasana kinado tabuk tawuring aprang para sata Kurawa. Sigran jegal sukuning Sang Dursasana. Dawah kaleng gak topong lepas saking mestaka kumrembyang. Rikmaning Sang Dursasana cinandhak dening Sang Werkudara. Oh. Pirang-pirang lelakon tak ampet nanti tekan dino iki. Didi wahyani mongso kalau wis negani kudu nyaur utangmu. Halo, aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip. Wah, kowe sia-sia karo Pandhawa kok nalika isih cilik. Drupadi Mbak Yuku mbok anggap wong pelanyan. Wah, nalika ana ing wana Ramana Gati ana ing wana Marta Pandhawa mbok obong
pirang-pirang lelakon tak ambet dina iki wayaning mangsa kala. Aku ndara mati, aku mati tenan kok Prabu. Ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Guguripun ingkang rayi inggih menika pun Dursasana, sedaya menika sampun cinadhang dhateng panguwasaning kodrat dipun selak ana mboten badhe saged. Wontenipun namung sumarah pasrah dhateng jidaring pasti nggih. Badhe ketuni sinten mawon sing sampun gugur madani ngrono Madyalaga. Ning wonten pitangan-pitangan ganjil ingkang kula raosaken. Pitangan ganjil bab napa? Sedanipun Kanjeng Hyang Bisma lan sedaya para senopati. Menika panginten kula pancen wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dadal karti sampikaning para sata Kurawa. Mangrumiyin. Mubal babaling ngarep son monggo kula aturi sira mawi tirtaning kesabaran. Supados sak mangke menika saged inembak kanthi cetha, kanthi cetha sampun ngantos duna dungkap. Mangke pindhak mboten prayogi. Lenggah ingkang langkung prayogi tumunten sak mangke dipun rembak kanthi manah ingkang lomba nggih. Krama Prabu. Menawi dados dawuh paduka ingkang putra namung tansah ngestu wada Krama Prabu salya. Sapurnaning peperangan dinten sakmangke sampun ngancik ing wanci ratri. Kados adat ingkang sampun kelampah anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana tertentu kelempakaken sanggane para sepuh supados angembat tuwinametang dhateng lelampahan ingkang badhe kelampah tekesipun tumapaking perang ing benjang injang nggih. Menapa to sababipun kula menika munjuk atur mesanipun anak Prabu ing Ngastina supados kula aturi menggalih kanthi manah ingkang lomba mergi
mboten sisa kata-kata nggih kula badhe munjuk atur petungane wong perang menika namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, menika kemawon. Nggih. Mereka baduka anak Prabu Duk nalika semanten menika mboten cukeng, Pandhawa radreng Bratayuda menika mboten badhe dados. Gandeng baduka anak Prabu sampun gegeki negari Ngastina. Wontene para anak-anak kula Pandhawa ugi adreng kenipun nyuwun negari Ngastina. Sak Ngendra Prasta sak jajane mila perang menika mboten saged dipun selaki. Inggih. Ingkang sampun gugur inggih sampun ingin sampun kapuping Rono Madyalaga bari dipun menapakaken malih sampun mboten-mboten ginanipun samangke ing dipun rembak langkung prayogi sampun ngantos metani dateng awonipun kadang piyambak tuin para senopati ing sampun gugur madyaning pabaratan nanging sak mangke monggo sami metang sami ngrembak sami dipun glejah tuwin dipun tindingi kados pundi supados para Pandhawa menika mangke kasoran wonten madyaning Bratayuda. Nadyan Sahmat Morsi Woro Bismo lan sedaya para senopati persasat menika satunggiling satriya tuning Brahmana ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nami wonten mriki dados bukti bilih kasekten menika boten saged dipun ajo akan wonten madyaning pabaratan. Lah sampun niku ngaten. Ingkang rayi Raden Dursasana sampun sedo, sampun gugur madyaning pabaratan. Benjang-injang menika kedah wonten ingkang kadhapuk minangka dados senopati. Benjang-injang menika Bratayuda tasih lumampah mila kula suwun kanthi sanget. Paduka sampun menggali dateng sanak kadang mitra kawruh ingkang sami gugur madyaning pabaratan nanging monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang kapatah pinaka dados senopati nggih Kakang Prabu Karna ing awangga katingal majeng anggen paduka mapan wonten ing Pakuwon Bolo Pitu yayi bombong raos sing manehipun ingkang kula ping awangga dupi kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka bilih titik lenggan sak mangke menika badhe kadhapuk senopati anggenipun badhe ngrabasing para kadang-kadang kula para Pandhawa yayi luwun pangapunten rinten pantaraning dalu ingkang kula ajeng-ajeng ingkang kula ajeng-ajeng namung benjang napa kula menika kadhapuk dados senopati nanging pendak-pendak pepanggihan sasampunipun Bratayuda wanci ratri pepanggihanipun para sepuh ewadene ingkang raka tinuding dados senopati ugi dereng mila kula kumawantun munjo atung sapa paduka Yayi Prabu bilih menawi negari Ngastina sampun boten wonten senopati tetu angganing praja ingkang wantun anyorohaken dateng pribadinipun minangka dados senopati menawi dipun parangaken senopati kula suwun tegesipun kados pundi benjang-enjang menika sampun ngantos wonten priyagung sanesipun ingkang majeng wonten ing pabaratan kejawi ingkang raka ing awangga ingkang badhe kula sorohaken pejah gesang kula kinarya cagak tuwak kalendranipun kadang kula Yayi Prabu Dritana Kaka Prabu Karna Kadi lumampahing wanci beteng babak obor sosro biar padhang terawangan Mrengaten kali lanang Bombong raos sing manah kula menika ing kula ajeng-ajeng gumana musik wonten paningalipun ingkang putuk rayi Ngastina pun Duryudana benjang-injang raiku Kaka Prabu Karna saka majeng wonten ing pabaratan Pandhawa badhe ngathang-athang dados bathang mila dinten samangke sineksen dening para narpati para tetuangganing praja Ngastina ingkang sami lenggah wonten ing madyaning Bolo Pitu mriki paduka Kaka Prabu Karna badhe kula dapuk minangka dados senopati yayi kula nyuwun pamapunten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panyuwunipun Raka Ngawangga sampun dipun lulusaken dening Paduka Yayi Prabu Ngastina namung kemawon wonten setunggal setunggal ing badhe kula aturaken wonten kersa Paduka Yayi Prabu Ngastina Kaka Prabu aturi paring dawuh Kaka Prabu ngersakaken menapa badhe angkatipun Raka Ngawangga wonten ing mabaratan mangke kula suwun
mboten wonten ingkang ngusiri dhateng ingkang raka nyawang go kejawen namung Kanjeng Rama Mandaraka. Nggih ladan. Jo temen aku dadi wong tuwa. Duwe anak mantu kang aran Karna Basusena jebul pinter banget nggone ngorek-orek marang rayine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Karna Karna wonten dawuh Rama. Mula coba saya aku tak takon karo kowe, wangsul ana pitakonku kanthi pertitis, inggih aku sapa? Inggih paduka tiyang sepuh kula. Wong tuamu sing kepiye? Paduka menika para sepuh kula. Yen ngono kowe nganggep aku kuwi inggih tiyang sepuh kula piyambak. Apa wis pantes apa wis memper yen to kowe kuwi anak kok kowe ngasorake derajate wong tuwa? Bangsat kowe ya. Kowe iki ratu lho, cilik-cilik kowe iki ya ratu. Mesine ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kowe ngepek anakku Surtikanti, aku wis ngeparengake Surtikanti dadi tetimbanganmu ning jebul piwalesmu nggonmu tak wenehi kepenakan kaya ngono kuwi ya. Ya ngono wae piye. Sing jeneng Kusir pirang-pirang akeh senopati Tamtama Bintara ingkang pinter. Mangreh kendali ning rata, lah kok wong tuwa tok wirang-wirangke ning ngarepe wong akeh. Coba aku saiki tak takon. Dasarmu apa? Dasarmu apa kok kowe wani kongkonan karo wong tuwa dadi kusirmu? Iya. Sawu-sawu alapatanipun ingkang putra Tadawadana Rama. Kula nyuwun supados paduka Kanjeng Rama menika minangka dados kusiripun ingkang putra ing awangga menika. Mboten ateges kula menika mirang-mirangaken paduka Kanjeng Rama. Kula nuwun sewu. Ingkang putra ing awangga menika malah njunjung derajatipun Kanjeng Rama. Sik, aja ngawu gawar ngawur. Junjung derajate wong tuwa saka Ratu Mandaraka tok lorot dadi kusir iki apa kowe wis keblinger nalarmu ya. Ya ngono wae piye? Iye, nuwun pamunten kula dereng paripun. Purna nggih pun mujat rasa paduka Kanjeng Rama. Ya, gage. Gage dasarmu apa? Yen pancen dasarmu iki ketemu ngakal, klebu nalar, aku saguh. Yen wing dasarmu iki gawe-gawe aja takon dosa, ora susah kowe maju ngarabasing para Pandhawa. Ning Bratayuda iki diwalik karena mungsuh saya sing mati sing ngendi? Rama. Kula namung badhe nyuwun dasaripun anak kula menika supados kula menika dados kusir menika menapa nggih? Sekap niku mawon menawi menika mangke pinanggih ngakal kula saga. Nggih. Kula nyuwun mampunten. Badhe bidhalipun ingkang putra ing awangga menika mangke majeng wonten ing pabaratan Tan Wurunga ingkang amapakaken ingkang putra ing awangga. Menika kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Nyai Arjuna menika tertentu lan boten saged dipun selaki malih. Mongko Nyai Janaka mangke kula kinten ing badhe angusiri boten saged kejawi namung kadang kula sepuh ing Dorowati kok Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun mapunten Rama. Lumayan bumi kreping langit menika boten wonten ingkang prigelipun ngungkuli Kanjeng Koko Prabu Dwaraka anggenipun angolah kridaning rata. Mila menawi kula ndapuk kusir menika namung kusir-kusiran kemawon tan wande mboten badhe wonten pigodanipun kula menika mangkat wonten ing pabaratan. Ingkang kedugi anapake ingkang kedugi angembari sak trajuten sak bobot keprigelanipun Kakang Prabu Dwarawati ingkang pranyata titis ing Sanghyang Bathara Wisnu menika namung paduka Kanjeng Rama. Nuwun sewu. Ateges paduka Kanjeng Rama menika mboten kula asoraken derajatipun nanging kula umbolaken sak traju sak babak lan Sanghyang Bathara Suman Rama Prabu. Ya senadyan dasar lan pawadanmu mau tinemune jroning penggaling wong atuh ing Mandaraka bakal tak gelar tak gulung anut lumereking wanci ning tak saguwi. Iye,
Rama Saga. Yo, aku sagu. Matur sembah nuwun tanpa pindhan Rama Prabu Salya. Kula ingkang saking menika dinten samangke pepanggihan madyaning pesranggran bulu pitu kula bibaraken benjang-enjang Kakang Prabu Karna ing awungga ingkang matek suraning griya matek senopati badhe kula biawaraken mring sanggyaning para prajurit miwas para senopati duwin para tamtama Rama Prabu Salya. Papan mesanggraning Ngarmati Basukarno. Sinten ingkang lenggah madyaning taman nadan amung wujud pesanggrahan parandene kaento kaya dene taman Taman Sari sawijining negari. Wonten satunggiling wanodya ingkang sulista ing warna sumara cayane ngasorake perbawaning para widodari parandiri katingal anglayung pasuryaning sang ayu tomo wau tanas-tanas kejawi anung garwa ing awangga putri Mandaraka sang diah ayu surti kandhi mangu-mangu gung mangarep tambuh-tambuh ing batos boyong bincang menapa kunduran ing neraka ing awangga katingal cawus guwayane kembeng-kembeng punang waspa mapan wonten pojok ing netra kaprawasa rasa dumita sekar-sekar dadi anglayung tanana kumurici ing toya kaya sami ngraosaken dukitaning kali sang Dewi Surti Kandhi dadak sakoleng mangke kapireng swara gumriting kereta Gaito bile menika ing neraka. Sigra mapak kundripun ing neraka narpate ngawangga Sang Dyah Ayu Dewi Surti Kandhi wau. Sipula kebapak obor sosro biar badang terawangan manaipun ingkang rayi sarawo maduko sinuwun kulo ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kulo kunjo yayi tatompo gawe lego legawaning penggaling pun kakang ora liwat pengestune pun kakang tanpa nono lupun dinggo jimat paripe daya nono ing kasantosan ora kosek lah kok beda lawan adat ingkang wis kelakon tak sawang pasuryaning sira Yayi Surti Kandhi beda lawan adat sing wis kelakon tegese ora katon sumringah apa ana abdi dalem ingkang gawe kuci maning penggaling sira Yayi apa ning gawe kagol kogel penggaling Yayi Surti Kandhi babar pisan boten namung mbok menawi kaperbawaning swasana kaya jagara ora dat sabening pasuryaning siadi katon kaya mengkono ora ta coba bloko lawan pun kakang sing nuwun
kula menika sampun ngraosaken kados pundi raosipun jejering garwa Senopati. Kula menika ngertos bilih paduka menika nadyan Alindra nanging ajiwa satriya langkung-langkung sampun kadhapuk dados Senopati ning negari Ngastina. Kula kedah saged nampi dhateng kawontenan bilih sak mangsa-mangsa ingkang rayi badhe tinilar wonten ing madyaning pabaratan langkung-langkung sampun tumapak ing prangageng Bratayuda sampun pinten-pinten dinten. Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga mboten kundur wonten pakuwana runting dadosaken melang-melang raosing manahipun ingkang rayi pindhanipun kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono paduka kundur sinuwun kumesar raosing manahipun ingkang rayi pun surti kanthi sinuwun mugi keparenga kula nyadhong dawuh. Lha surti kanthi wonten timbalane ngadhawuh praptaning pun kakang ana ing pesanggrahan Runting kundur saka pesanggrahan Bulu Pitu sayekti nuruti marang oneng ing penggaling pun kakang tan bangkit pinambeng. Wis watara lama pun kakang ora kundur marang pesanggrahan rasa neng ing kaya maledak-ledaka sono ing jroning dada wekasan pun kakang golek tamba srana angelimpe marang Kyai Prabu Duryudana supaya pun kakang bisa kundur marang pesanggrahan Runting. Nanging kaya ngapa to kageting pun kakang bareng pun kakang prapta ning pesanggrahan. Lah kok mbok suguhi pasemon sing kaya mengkono, Surti Kanthi. Aja ngono. Pun kakang kondur iki mung kepengin njumbuhake kelawan rasa ana ing pun kakang. Aduka menika Nalindra nanging nuwun sewu tasih remen goroh. Lho kok sik goroh piye? Pun kakang ora goroh. Lati lan ati mboten makarti menika mboten sae sinuwun. Badhe wonten pangandika paduka ingkang siningit wonten sak lebeting penggale paduka. Monggo kula aturi angudhar wonten ing mriki. Kula sampun sagah anampi dhateng kawontenan menapa kemahipun sinuwun. Kaki atri sangka pirangori nangkul kinempit kempit omong dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati omong jagat diobati lo jagat pangestu ngorowe ladal Surti Kanthi lante panggerai tamu nganti tak simpen ono jroning ati wadene tatas bebundelaning penggaling pun kakang bareng pun kakang midanget apa kang dadi aturing sira yayi ingkang mengkono mau paripaksa pun kakang kudu waloka kelawan sira yayi. Paduka badhe paring dawuh menapa monggo sinuwun sampun ngantos wonten raosangga runggi tuwin walang nganti salebeting penggalih. Kula sampun sagah nampi dhateng menapa badhe paduka dawuhaken dhateng kang rayipun Surti Kanthi yayi. Praptaning pun kakang ning pakuan Runting iki sepisan tilik kelawan sira yayi jernyatane pun kakang ora bakal silak duwe rasa neng jroning penggalih. Nanging bareng pun kakang wis weruh marang sira yayi tumule wis ilang rasa nengipun kakang ana bab ing bakal tak kandhake kelawan sira yayi. Inggih. Nalika pepanggihan ana ing pesanggrahan Bulu Pitu mau pun kakang nyandhet marang rembuganing para sepuh kanthi anyorohake kelawan pribadining pun kakang lawan Yayi Prabu Duryudana supaya dina samengko pangkat kasenopaten tak suwun. Surti Kanthi jebul Yayi Prabu Duryudana wis angkah-angkas supaya pun kakang madhek ana ing pabarisaning para sata Kurawa mbelani marang Yayi Prabu Ngastina. Mula pun kakang bali marang pesanggrahan Runting ki sayekti mung bakal kepengin nyuwun pamit karo Siadi nyuwun pamit kelawan sira yayi. Mbok menawa iki ketemu ingkang pungkasan sira yayi kelawan pun kakang bakal budal marang pabaratan madeg Senopati ngrabaseng para kadang-kadangku para Pandhawa Surti Kanthi.
Jejering Surti Kanti samangke Ginarwo satunggiling Senopati ingkang ugem dhateng jiwa kasatrianipun. Kula sampun boten saged ngaturaken menapa-menapa. Kejawen namung raos tresna tuwin sembah bekti kula minangka garwa paduka sinuwun ngawangga. Mugi-mugi wonten ing babaratan sak mangke paduka pinaringan unggul jayanipun sinuwun Surti Kanti. Garwaku, ayi garwaku wong ayu Surti Kanti. Ora ana babar pisan jebul semono gedhe ning atimu. Yayi, pun ngakang nyuwun pamit. Budal marang pabaratan, tetapi darmaning kasatyan ing pun kakang. Sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka sinuwun. Kecut rasing manaipun ingkang rayi pun durto ngawi dating ing rayi wonten pikatus menapa ih koko rabu nadan ingkang rayi pun Jayarata Cemadhong Dawuh sinuwun ing abdi pun matis Surahadi Manggala Cemadhong Dawuh kadangipun ngakang Yayi Durto lan Jayarata mara kage midhangetna wong dadi dawing pun ngakang dina samengko persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Jernyatane kuwi ingkang tak arep-arep rina pantraning ratri. Besok kapan arep mati basuk karena bisa madeg suraning driya. Minangka senopati belani kadang-kadang para sata Kurawa. Mongko wis didhawuhi dening Kyai Prabu Dirdana yen to sesuk-esuk kuwi aku kudu mangkat ana ing paprangan. Belani kadang-kadang para Kurawa. Mula ora usah wedi kangelan dina samengko. Yayi Durta lan Jayarata tak patah minangka dadi senopati pengapit nggih ngestaken dawuh ngestaken dawuh Surahadi Manggala Jadata kan panjenengan ingsun nun ngestaken dawuh sinuwun mban sawego mara gagewe tak tanting nggon Muswita marang Narpati Basukarna nggih sinuwun anggen kula ngabekti dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos nadyan wonten mapan wonten ing jana luka nadyan wonten ing prapting delahan kula tetep badhe nderek paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga yen pancen kaya mangkon nutut wontak marang tindak ingsun juwun ing pabaratan nggih ngestaken dawuh Durta Jayarata wonten timbalan nggih wonten timbalan ketapna para wadya bala aja nganti ana ingkang kuciwa nderek marang tindak ingsun. Aku yang bakal nyangking mestakan ing para Pandhawa limo cacat atur lagi mereka Yai Prabu Duryudana non ngestaken dawuh koko Prabu Ngawangga. Musik
Rayi Senjoyo sowanoning sanggran Glagah Tinulu. Inggih Kakang Bu. Kula ingin sowan tresna maduka Kakang Bu. Padha kanthi harjo Yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Bato-bato, Pak. Yayi Senjoyo padha harjo sakmratamu. Kakang Bu Wulo Sri Kandi niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tatampa gawe gedhe ning ati kula lan pangestuning wong atuwamu tampanana. Lha pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Gawe kaget ning swasana peparangan. Jernyatane Yayi Senjoyo kuwi saka petunganing para pepundhenmu Pandhawa. Sira dianggep yen to manunggal kelawan soto Kurawa nanging tinemune dina samengko teka sowan ana ing sanggran Glagah Tinulu. Kakang Bu, wale-wale menapa sowan kula namung badhe ngaturaken dhateng ceceking manah kula ingkang sareng kula suraos jebul pinanggihipun cengkah kelawan menapa ingkang kula raosaken. Aban keporo saestu bilih rinten pantraning dalu kula menika tansah serawung kalian poro kadang-kadang kula soto Kurawa. Namung jebul pinanggihipun pematekan angkoro budi candolo ingeng sinandang dining kadang-kadang kula poro soto Kurawa. Boten jumbuh kalawan ingkeng kula raosaken. Satemah paribasanipun kula menika boten nate mangan nangkanipun nanging gabul pulutipun kelepetan dedusaning poro soto Kurawa. Mila kinaryo anebus dateng dosa ingkang sampun kula raosaken krana anggen kula caket kan para soto Kurawa dinten sak mangke keparenga kula badhe manunggal kelawan pepundhen kula para Pandhawa tuwin kadang-kadang kula para Pandhawa kula sagah dipun adhepaken wonten ing rana Madyalaga ngrabasing para soto Kurawa. Kakang Bu, kagat risang kapirangu. Rinangkul kinempit kempit. Dosa ngerkenaning bawono. Ya si tukang walang ati. Senjoyo, kula nen maring adhawu. Bareng aku pindhang tepang dadi atur marang Kakang Mbok Wara Sembadra. Semu kaget atine Wara Sri Kandi. Dene gampang timen kowe munjo atur ingkang kaya mengkono. Monggo ngerti ya kowe rina pantraning bengi tansah srawung kan para soto Kurawa. Kanan iki nembe kanan peperangan, kanan iki lagi kanan peperangan ya kowe Bratayuda jaya binangun. Aja gumampang kowe bakal tinampa manunggal kan para Pandhawa. Ora jeneng aku Cupriya kelawan Sira Senjaya nanging sapa ngerti yen tokoh kuwi dadi mata pitayaning para soto kula ing badian dadal ya kuwi gelaring perang para Pandhawa. Aja mbok kira Sri Kandi gampang percaya marang kowe, luwe-luwe para Pandhawa gampang percaya marang Senjaya. Yen mancen kowe kepengin manunggal kelawan para Pandhawa endi bukti nyatane? Endi bukti nyatane Senjaya? Tipis rambuté brintik. Senengane kok kaya ngono. Ora percaya karo Senjaya mbok ya dijajal dhisik diaturke marang Pandhawa. Wong kena lambene tipis, lambemu. Lah anggape kowe iki bojomu ngono ya, Pak. Kok melu ngulek e lambene tipis. Ku ketonto. Kato-kato, Mat. Kakang Semar dibuktekke Senjaya kaya ngapa tandange nggone mlumaman para soto Kurawa. Ha nggih, nggih. Ha wis tok akan.
rampung penggaling Raden Sanjaya. Nampi pengendikane ingkang Mbayu Warasikandi Sinenggo. Boten pitados kalawan menapa ingkang sampun dipun aturaken dhateng Dyahayu Warasembodra. Mila siga klepat medal saking pesanggrahan Glagah tinulu manjing peperangan. Amusti jemparing kang ubal-ubal jemparing temah ngendelong barisaning para soto kuro. Balubal jemparing nganti ngendelong barisaning para soto kurawa. Loh, wela dalah. Tak sawang sokene wela. Ora pangling Sanjaya, Sanjaya. Kok kaya ngono kowe iki piye, Sanjaya? Mungkin ngayuto bawat nyobentar ingung. Oh, Sanjaya, opo Prabu Karna? Lho kok sik? Lah kok kowe nungkak krama karo aku? Aku kuwi dulurmu tuwa. Aku kuwi nalindra ing awangku moko dina iki menengko dadi senopati. Senopati ning para soto kuro lah kok dadi kowe ora lungguh, kowe ora ndodhok, kowe ora nyembah. Ora ana gunane aku nyembah karo wong kang watak angkara budhe candala luweh-luweh kowe Prabu Karna. Ora nyawang sapa to sejatine ingkang dadi mungsuhmu yen to para Pandhawa kuwi tunggal wadah lawan Arpati Basukarna. Nanging jebul mamak mumuk paningalmu. Kowe blereng marang bondo donya, blereng marang derajat pangkat. Kowe diguruki bondo dono dening Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Mula ora aneh yen to banjur minger kiblatmu. Kowe mbelani marang para soto Kurawa cetha yen to kowe ratu ingkang watak angkara budi candala. Wela bangsa telek nggo karepe dhewe, Pak. Sugal temen ucapmu kowe Sanjaya. Monggo kowe satriya traing wicaradya mestine kowe diwulang dening wong tuamu tata krama langi lan jebul. Merucut saka kudangan uwal saka gembolan. Cetha yen to kowe wis bakal malik tingal. Kowe melu para Pandhawa. Wong sing ora ngerti kabijani malah kaya dapurmu kowe Sanjaya. Kowe mangan bondo Ngastina. Kowe iso dewasa kowe waragang nganti dewasa kaya mengkono mergo kowe ginula wentah. Kowe mangan wulu wetu negara Ngastina nanging kowe ora gelem bela karo Yai Prabu Duryudana. Kowe wong sing ora ngerti marang kabecikaning liyan ora sakukian bebangal. Neng kene Karna apa Sanjaya sing tekaning pati? Lho. Kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat. Aku isih ngiman karo kowe semingkira. Ora sandat mbok iman. Ayo neng kene wis dadi anteping tekadku. Aku mbelani marang para Pandhawa lakon tak cangkeng sirahmu parat kowe.
Hastungkara. Lekone bake tangan kelawan senjoyo. Ora kanthi lahir batin, tak kira yen to bocah iki nedenge lali marang kahanan. Niatku mung ngelingake, lah kok jebul. Gonene bake tangan marang Narpati Basukarno. Nganti gliyeng. Aku meh wae ora weruh kiblat. Waduh, waduh Senjoyo, kowe tak eman. Kowe tak eman kowe mundura. Aja nganti kowe dadi banten. Nek yen to kowe mergugung utawa aku ora gelem mundur saka ing pabaratan. Senjoyo, aja mbok luputke Narpati Basukarno yen to aku kudu mentala karo kowe Senjoyo. Sukendro abdi saking kasadyan madukara tuwin negari ngawangga nalika semanten oyahna ya Baskara titi mangsa kekalipun pecah sampyo. Kumro. Para wadya bala saka Pandhawa padha surak-surak. Padha pating brengok yen to ana senopati ngegugur ning mabdane pabaratan. Nggih. Sapa Petro? Sing mantundung lunga wae. Lho. Sapa? Senjaya. Ndara Senjaya Seda. Wah, ya. Tak tampuk cangkemmu lho. Kemeh ombong bengok isra raja mak jamak tulang letong doyan wogong ora syukur ora Senjaya tekaning mati nggih sing mateni Senopati Ngastina sapa Petro Sinuhun Prabu Ngawangga atau apa Pak pripun ajeng-ajeng mboten ajeng nyukur bringose sengkuni nang mboten. Anu Narpati Basukarno. Kita ini kuming tambahan, kita ini mboten samamon ya, Trik ya. Heeh. Mosok perang kok iso nyukur bringos? Ha iya. Aku kadang kala sok tak nalar nganggo nalar sing anu lho, cara kamanungsan. Ha iya. Ning yo ana lho, Gong. Wong lepaske jemparing dipaske bringos ilang. Nyah, ya mesti nglodhok kulite. Ora kok njur ming apa jenenge iki bringos tok. Ah, ora ketemu ngakal. Ha terus? Rasa. Terus kon Ndara Sri Kandi terus dibales, terus apa jeneng iki? Kesemekane mlotra. Terus ade nginjen. Ha ta? Heeh. Kuwi pitutur sing apik. Oh, iya.
Mergo nggon wayang ki pituture sing ape-ape. Engko ndak cah cilik-cilik melu nginjen. Ayo. Ha terus piye iki? Ayo langsung wae nang randu. Randu iki lho. Nang randu songo. Lek-lek sumono isih ana disikat raimu. Blanyongan ora. Tobat to, Mas. Petro piye? Amlat jaman teng Wandu watangan matur ndoro-ndoro Pendhawa nek ngestina pun ngedali Senopati. Tobat to, Mas. Kanjeng yang masuk mati kok. Apa-apa. Ya jare ya ora piye ya jane ya umpama dirembug ngono kuwi jane ora. Ora pas. Narpati Basukarno ilang awon bringose terus anu le perang maju nang paparatan terus ming bringo siji terus. Ate nek prajurite do guyu. Wong kuwi terus dikerok kabeh kok. Ate nek bagus banget. Ayo. Ayo. Yo semuanya. Yo. Ya jagat pangestu ngora wayah tur jagat Kaki Prabu Ndarawati. Nggih, wonten dawuh Eyang. Kaki Prabu Ngamarta. Wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Eyang. Werkudara. Wajawati kakek ku apa? Arjuna. Kula wonten timbalane ngadhawuh. Ya sesnadyan satemene penggaling pun Eyang. Ngelingi ento akeh para senopati wis padha gugur dening pabaratan. Ora ngomongake para senopati raja suruhan lan para tamtama bintara, luwe-luwe para putra Pandhawa ingkang wis kapuping rono Madyalaga kabeh mau dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa lan minangka dadi kusumaning bangsa nggone labuh bebener. Ya kuwi bebener tuh maping jagat iki. Nggih. Nanging kula suwun sak mangke pendak-pendak pepanggihan wonten ing pesanggrahan. Kula suwun kanthi sanget Kanjeng yang sampun ngantos ngrembak perkawis putra-putra Pandhawa ingkang sampun gugur wonten ing madyaring pabaratan. Krana sak mangke amung badhe damel ngendhelong penggalipun para kadang-kadang kula para Pandhawa nginipun sami tasih anapaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kadosta anak kula Panabi Manyu miwah pun Gatotkaca ingkang sampun pinesti gugur wonten ing madyaning pabaratan sak mangke sampun ngantos dipun imut-imut malih mangke mindhak ngowahi dhateng adeg-adegipun Werkudara miwah Arjuna. Lho la iya nanging Kaki Prabu kudune prisa yen to Abimanyu kuwi ya putuku ya mantuku kaya ngapa to rasa-rasa penggaling pun yang ing Wirata lamun ton ngelingi kelawan kahanane putuku si Abimanyu ingkang tak deng-deng supaya bisa-bisa nurunake sejarah ing negara Wirata. Nanging tinemune dina samengko Abimanyu wis kampuping rono Madyalaga. Sampun. Mangke mindhak kedarung-darung dumugi pun dipapan boten kanten-kantenan lampahanipun. Samangke ngaten kemawon. Gandeng sampun ngancik dinten ingkang kaping 16 tumapaking perang ageng Bratayuda menika namung kantun ngentosi sinten ingkang kadhapuk dening Ayu Duryudana sumados madeg senopati ngrabaseng para Pandhawa Kanjeng Eyang. Rekat lampahe ngrata tanpa antara. Tanpa antara prapteng sukuning arga. Eram kang tumingal dendeng saengga praja.
derengan kula Danang Risma menika mbal pangandikan ing mlebet madaning pasanggan randu watangan nggih menika Sang Dyayu Wara Sikandya karya kagiat kadra kasan sangganing para sepuh para Pandhawa. Sanggran ngatur angkat tiwasan Kanjeng Eyang dinten samangke mugi andhatos ning kawin kan bilih para Kurawa sampun dapuk Senopati lho kok sik ora ana tengara tandha Senopati mila mekaten Kakang Prabu kula muncul atur bilih kadapuk menika dados Senopati kenapa sing para Pandhawa mangkenipun mboten saged kejawi namung kadang paduka mrene Kakang Prabu karena nyawangga Kakang Prabu. Kok tumuli maju nggon musuhan. Lilan ana ingkang wayahing Madukara. Napaki kridhanipun Kakang Prabu Karna ing awunggapan menika ingkang kula antu-antu Kanjeng Eyang. Kakang Prabu Kresna piye? Arjuna wonten maring adawu. Siadi wis madhep mantep. Kakang Prabu, prasaja kemawon menika ingkang kula antu-antu. Kula sabet abenajeng kaliyan Kakang Prabu Karna ing awungga. Yen pancen Siadi wis madhep mantep. Ayo, ndak kanthi Siadi madhek suraning Driya minangka dadi Senopati Werkudara. Nggih. Aja negake adhimu lanang Siadi dadi Senopati pengapit. Wah, ya ngestoke dawuh. Kali kula nggih sinuwun, prasah. Petro kowe iki nek ora melu ngopo to? Apa rumahmu iki sewengi napa piye? Kulo niku pengin banget dadi Senopati, pengin banget yakin. Mbok sekali-kali kulo didapuk. Wis ora kowe iki ngumbah pusakaning bendoro, kowe ngumbah pusakaning prajurit kowe wis dadi mujudake swijining nggon mumbela marang para Pandhawa. Nggih. Senopati kok ora entuk. Petro aja cerewet. Minggat. Meneng kene kok. Minggat. Kula wis prosedur protokol. Minggat. Ayo minggat. Yen mancan kaya mengkono Janaka. Siadi tak dapuk dadi Senopati Werkudara Senopati pengapit. Jelejeng kakangku ngesta kita. Teh. Hmm. Enggak diapet. Loh. Kebak ora pas to iki. Enggak wetengi apa to? Wis kuwi ya pas. Mangkat dina iki kula nyuwun pangestu Kanjeng. Ya. Ndak telungsen bebakali lananga juritku Arjuna Kakang Prabu kula nyuwun pangestu. Yai Arjuna sur titik ati-ati duga-duga digawa ya Dimas ngonestaken dalem. Oh,
pamitan dina ingkang kaping 16 perang gedhe Bratayuda Jaya Pinang didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Duryudana minangka senopati pengapit. Ayo endi senopati Ngamarta iki Raden Durgandasena senopati pengapiting Narpati pasukan. Bratayuda pun suwe. Yo. Sapa senopati Ngastina? Lho piye ta iki? Wis dingengake dening Kang Rayi Ndarawara Sri Kandhi sing dadi senopati negara Ngastina niku Prabu Kerna. Sapa jero? Kerna. Kerna. Kowe ora ngerti piyai mbiyen kok. Dalang pepunden biyen ki nek nyebut Prabu Kerna. Karena ngono wae. Karena dengkulmu mlocet Kerna. Sing majun babaratan. Sirawadi pengabite sapa? Wah mboten ngerti. Dileki. Niki mboten sah gojek. Dileki. Ya ora apa-apa, wis kan mau sepaneng terus kok men cair. Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Sakliyane. Sapa? Raden Durta, Raden Jayarata, adine Narpati Basukarna. Patene. Wah. Ning ambek rasa nggawa godho. Rasa. Mun colot mawon tiba ini nganggo sikil wis do tekan ning pati. Ya, Gong. Jupune kataku. Malah ngene. Ngopo ae, Truk? Mbuh weteng kok rasane kaya ngene iki. Lho ngopo? Mboten ngerti wetenge mapan jeluk loro banok. Aduh. Aduh. Wah, kekeselen kowe. Wis ajake. Aso bareng Endok. Bagongan Jumono kataku. Aduh mataku kenapa tadi? Matane kenapa? Mboten ngerti kok. Kaya ora weruh sesisih to iki aku terus. Wah kekeselan sajake. Aso kulo ngene sak leran mbok menawa terus padang gareng non iki ana dhuwit 500 jupukno kataku. Nek karo dhuwit matane kene. Ini sing tak sreng sapa, Gong? Ya rombongane dhewe. Heeh. Nek ana pengumuman latihan ra ana sing wangsulan. Ning nek ana pengumuman sesuk merara, iki ana dum-duman sap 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 sap. Walah letong letong. Aisyah dalem. Kutoro Kakang Durgandasena. Ayo kondange akeh ngibarate kaya dewaning antaka
saben werku turu mancing peperangan blasah kaya babatan pacing prajurit saka negara Ngastina. Ayo iki Durgandasena. Wah, sigar siramu. Waduh! Durgandasena elok ana wujuding tok ingkang saya gedhe iline anut ledokaning lemah pekasan dadi kaya wujud kali dipol dipol Udang Semar. Anak asu we. Bapakne duncalke. Ngopo kok? Mangkel ya aku lo Semar. Padahal dhek akon aku lho kae Dundang Ndara. Ha sing Dundang dhek aku dantel lo Ndara. Terus Semar, Pak Junjung lah uncal ke. Walat ke. Malatono wis kebian, Mir. Ora bakal malati nek kowe. Nek liyane kok ora terus nek Bagong gak. Ana wujud entuk saka patine Durgandasena. Eh, pundi? Wah. Saya gedhe tuke, saya gedhe tuke. Ya gedhe apane? Iki mugi rejaning jaman dados wujud lepen jenenge Kali Rambut Ndara. Sapa-sapa. Kowe iki wis kowe iki kere ning sombong kowe. Heeh. Kok mergo kuwi ya? Kati karunaning kasose yaning marga memalat kong Werkudara Durta Jayarata Senopati Pengapit. Ayo cangking sirahing para Pandhawa. Wah, sumuk nyawamu. Dening Sang Werkudara
tersasat nganti kaya gajah kelangan serati tandangi Sang Werekudara ngamuk punggung madeni madyaning pabaratan Tegal Guru Kasetro Raden Durta Jayarata dipun dukumba pecah sirahe. Kono ngomong kok aleman ora ngapa? Lho. Sopo le? Durna. Durta Jayarata. Heeh. Dulure Nom Prabu Karna mati. Nek Prabu Karna mireng Durta Jayarata tekaning mati mesti saya sumuk penggalihe. Eh, saya rame le mungsuh Ndara Janaka. Ya Ndrayatra. Penontone dibatasi. Lanjut dulu. Ora ento. Penonton dibatasi. Arep nonton kudu wiso. Nganggo sabun. Aku ora tau iso sabun kuntek terus. Yo minggacul yo. Omonganmu jenes wis. Aku wegah ngrasake kowe ora. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur katup lumembak penyukang kumambang ing oh ya tak tobat surak mawurahan manengker gumuruh para wadyabala gone surak-surak Senopati Pengapit Yayi Durta Jayarata tekaning pati didukumba karo Si Werekudara. Durgandha Sena ora iso dikukup kuwandane. Ayo. Iki Narpati Basukarna menaka Senopati pengawakaning para Saka Kurawa. Sapa Senopati saka Pandhawa? Kebabak bawat nyopendar oh kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko Prabu Arjuna kula men maring dawuh swasana wis kaya ngene teko Syadi sendangkepi marang Tata Krama pun ngakan percaya lamun Syadi pinatah dening para Pandhawa madeg Senopati mapake kelawan pun kakang Senopati saka nagara Ngastina kasihan mekaten mila wale-wale menapa saderengipun tumapak perang antawisipun kula lan Koko Prabu menawi wonten duna dungkap pingiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Arjuna kula wonten paring adhawuh jroning peperangan kuwi ora ana tata krama jroning peperangan kuwi ora ana kakang adi jroning peperangan kuwi ora ana sedulur pun kakang ngadek ana ing kene mesine Siadi wis bisa nyurasa lamun pun kakang kuwi madhek ana barisaning para Sata Kurawa. Siadi madhek ana ing barisaning mungsuh tumrap pun kakang. Ayo
aja kaya ngono, Yai. Ungalno. Ungalno dadaning senopati saka para Pandhawa. Ketokno dadaning lelananging jagat lancur ing bawana ing jagat nganti kebrebeken marang kumandhang asmaning Yai Arjuna. Tadi pun kakangku ya bombong. Sewu-sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Mula ingkang saking menika gandheng kula tinemu taruna menapa kersanipun kadang werda kula ingkang sagah anglanggati. Sampun ngantos dados kuciwaning penggalih kadang werda. Arah dalah jagat Dewa Bathara. Ya ya, ayo dijajal. Ngungalake dodo adu karo santuwin kasekten. Siadi apapun kakang ingkang bakal dadi kembang ana ing Bratayuda. Koko Prabu monggo kula ladosi Koko Prabu. Bombong kalau
kelawan kasudiraning sira Yayi Arjuna. Banget ngene bisa ngimbangi marang kasektening pun Kakang. Koko Prabu. Sampun ngantos mbombong dateng mengsa. Monggo kula trindandosi dateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, dalah tobat-tobat nyas kelawan pun Kakang. Arjuna. Ayo. Ditutukake nggone Adon Yudha. Ayo, pun Kakang bakal nitih Turangga Kyai Pranagati. Si adine Tio Turangga ayo pancen prigel. Laden pun Kakang perang Turangga Yayi. Bala Pandhawa nyuraki karo senopatine. Kurawa nyuraki kelawan Nata Ngawangga. Arjuna. Wonten timbalane ngadhep. Banget gawe bombonge penggalipun Kakang Dirisira Syadi bisa ngembari keprigelane nggone olah Turangga. Oh, Prabu. Monggo kersanipun kados pundi kula namung nderekaken keparang paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Nitih kereta ayo. Kaya ngapa kebergeraning Syadi nggone ulah jemparing? Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Sira Yayi yen teko prigelaning Yayi Narpati basukan nggone olah jemparing kuwi ora iso dianggep enteng. Koko Prabu pitadoske mawon kelawan ingkang rayipun Janaka. Mangke kula ingin saga angimbangi. Inggih menika kasektenipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Siadi munggah ana ing wahananing rata ayo tak kusiri manjing pabaratan. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.
kalian candrane pating clorot wonten ing antariksa jemalegur akarya bombong kang samya tumingal senajan sangganing para wadya bala saking negari ngastina tuwin para wadya balaning para pandhawa datan kantun para jawata widodari sami amirsani peranging satriya kekalih nenggih sang nata ing awangga tuwin Raden Janaka madaning tetarku kasebut. Sun ngayoni lawan kidaning Yai Arjuna. Iya. Gegawangan ning madoning netra lah kok dadi pewayangane Yai Surti kanthi gumana musik ning paningaling pun panjenenganing sun para paduka. Kinarya ngantep antepi penggaling Narpati Basukarna Surati Manggala wonten timbalan Balya. Balya marang Pesanggrahan Runting. Matur nyuwun sadak ganten. Saka Yai Surti kanthi mengko bakal nyaro pengantep-antep gonku majo ning pabaratan. Nyuwun pamit. Gonya ambesem dupa menyan ratus temahku mendeng kukusing dupa ku melut panyuwuning sang Dewi Surti kanthi mring sanggyaning para jawata supados ing ngraka kinalesna saking bebaya ana ing perang Bratayuda jaya binangun nadyan rinten pantalaning dalu dalu datanate asare cegah buga Miwanendra saka genging tresnanira kawan ing ngraka sumpah prasetyaning sang Dewi Surti kanthi boten kendhat anggenipun amangsa semedi lamun ing ngraka nyawangga dereng kondur wonten ing Pesanggrahan Runting gocap wauta lampahing patih Surahadi Manggala nerabas mlebet wonten ing Pesanggrahan Runting akarya kerja tinggali sang Dewi Surti kanthi wau. Kekasinggihan Gusti Putriku kula ingkang sowan abiyantul ngersa paduka krana sumengko anggenipun kula kedah sowan ngersa paduka Gusti Putri Ate Surahadi Manggala katon gurawalan gonmu muncul atur ana parigawe apa lan apa ingkang kedadian ana ing jroning perang Bratayuda nggih kakawan menjatuh ngersa paduka Gusti Putri Ate Surahadi Manggala aja gawe kaget aja gawe kuwatir
Apa Kanjeng Sinuwun ngawangga kapuping Rana Madyalaga Seda ana ing pabaratan? Eh, inggih kasinggihan mekaten Sinuwun. Mejoting halih Sang Pati Surahadi Manggala tan karaos namun kwentu nggih nyuwun njatur kalian Sang Dewi Surti Kandi. Satemah brol ponang waspa nganti kaya tangkis dadal anjelih karuna Sang Dewi Surti Kandi. Angunus patreng katujaken wonten ing dada sumembur ponang ludira dawa kantaka pecah putri Mandaraka wau. Waduh, Gusti Putri, Gusti waduh. Gusti Putri, niat kulong boten mekaten. Nanging krono, krono anggen kulo keseso-seso. Ngantos kula boten mireng sabdanipun Gusti Putri. Satemah sudut salira. Sinuwun. Sinuwun Prabu Karna. Kapecah ana kula dereng. Surti Kandi kinarya pangantep-antep nggonku bakal nerusake peperangan lumawan Nyai Arjuna. Kose to. Lah kok dadi kowe sowan malah nangis ki ngopo? Sinuwun. Sepinang kalepatan kula diagung pangaksane. Upami kula kedah pinerjaya tuwin kula nampi pidana pejah kula mboten badhe selak. Lire piye? Nalika kula sowan wonten ing pesanggrahan runting ingkang garwa nedheng Semedi. Tumunten kula njugaraken anggenipun mangsa Semedi. Melajar saking Kurusetra dumugi pesanggrahan. Satemah unjaling napas mboten tinata gugup gagap guragapan. Nalika ingkang garwa paring dawuh apa Sinuwun Prabu kapuping Rana Madyalaga pamireng kula irang cetha tumunten kula munjuk atur nuninggih Gusti Ayu. Sinuwun tumunten ingkang garwa mengker mengkeraken ingkang abdi pun Hadi Manggala ngunus patrem tinujahaken wonten dadanipun ingkang garwa Seda Sinuwun Surti Kandi mati. Inggih. Aduh Patih, Patih kowe iki piye? Wah. Hadi Manggala. Hadi Manggala. Kowe dadi jalaran patine garwaku.
Yayi Surti Kanti. Yayi Surti Kanti, apuranen pun Kakang. Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula nderek badhe dipun menapaaken kula mboten badhe selak. Ati manggala. Ati manggala. Kowe dadi jalaran patine bojo. Ati Manggala, aku njaluk ngapura. Yo senajan wis gedhe labuhan tumrap negara Ngawangga. Upama lan tumrap kalendrane arep pati Basukarna. Yang nayen to tinanding sarta ditraju karo jejering garwa mono. Mbok menawa isih abot garwa tumrape Narpati Basukarna. Mula kowe utang nyawa karo aku kudu mbok saur nganggo nyawa. Dadi Manggala entuk dalan padhang. Muga-muga manggih kasuwargan. Karno, kowe iki ngopo Karno? Jroning peperangan Senopati disurai dening para kawula kabeh padha hujat nyawang kelawan tandangmu. Lah kok dadi kowe nangis kaya bocah? Mugi antos nang kawuningan. Nuwun pangapunten, nalika lepat diagung pangaksami wis to ndang maturo. Nuwun pangapunten Rama. Enggang putra pun Nyai Surti Kanthi. Sedo Kanjeng Rama, lo Surti Kanthi anakku mati. Jagat kula matur jagat pangestu wiladara. Lah kok dadi yang aneh-aneh temen kanan Kurusetra. Iki krana apa kagawenipun Patih Surahadi Manggala ingkang kula utus supados nyuwun sagak ganten. Nanging krana gugup Satemah Yayi Surti Kanthi klentu panampi suduk salira. Yo, yo. Nadyan anakku nanging ki swasana peperangan. Jroning peperangan ki ora nyawang sanak kadang mitra kawruh yen perlu bojo wae iso kelangan. Iye. Aja banjur miyur radekmu. Aja banjur ngendelong tekadmu karo kowe Senopati, Senopati ning para sata Kurawa. Ayo. Dak kanthi manjing telenging ngroto maju ning pabaratan Janaka ngubal-ubal jemparing. Monggo klodhekaken Kanjeng Rama. Reto perang Kyai Jatisura Sang Narpati Basukarna kinusiran nalindring Mandaraka Prabu Salya. Sigra amusti jemparing tinumpangake wonten ing Gandewa tinarik laring Gandewa nganti kaya putung-putunga gendewane. Dadah sarule mangke kocam ingkang timur saking Dirgantara sukmaning Sang Hardawalika mrepet ngganing Narpati Basukarna. Thank you.
Nyuwun pangapunten. Menawi paduka mboten mriksa kalian kula, jernyatanipun kula menika badan alus. Lho. Ana swara tanpa rupa. Ih. Iki sapa? Kula pun Hardawalika. Kula namung kepingin sanget mbantu dhateng Narpati Basukarno. Iki paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngemuti bilih Arjuna duk nalika semanten sampun damel srana pejahipun inggih menika tiyang sepuh. Inggih menika pun naga Gombang. Satemah kula kepengin malesmu dituwuh lara wirang. Sedanipun tiyang sepuh kula keparenga kula manjing wonten ing pusaka paduka ingkang jejemparing menika sinuwun. Wonten dawuh. Aranmu mau sapa? Ih, kula Hardawalika. Terus niatmu kepengin bantu kalau Narpati Basukarna kok sik. Aku tak takon karo kowe janjane kowe nyawang aku iki katon apa? Kowe nyawang aku iki katon apa? Aja mbok sawang. Aku Senopati loro saudon telu saurupan. Nang iki Senopati ning Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Mongko iki perang-perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Apa mbok anggap aku kalah karo Janaka? Apa mbok anggap aku asor karo Janaka? Lah kok dadi kowe malah nyorake karo awakmu kok pengen bantu karo aku? Apa mbok senggo derajatmu kuwi luwih dhuwur karo Narpati Basukarna? Ya ngono apa piye? Ora minggat saka arep aku tak remet dadi kelalar kowe Pak. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani lo kanggo mitiran ning asta om om koko prabu piye kenging menapa kreta kendel Kakang Prabu Karna ngubal-ubal jemparing kula badhe ananging kridhanipun Kakang Basukarna kok sik Janaka cek susu. Jroning Bratayuda kuwi aja agalan nggone siadi nandangi kridhaning para senopati saka Kurawa. Ih. Nanging kudu prayitna ngati-ati. Tegesipun kados undi? Arjuna wonten dawuh sawangan mega ingkang peteng mongko lumaku ngener kelawan kretaning siadilan pun Kakang. Bareng paduka lepasana jemari Koko Prabu wis to lepasana jemari niki ngestaken dawuh. Madaning perang ageng menika mboten saged katondo sinten ingkang menang Senopati Ngamarta menapa dene Senopati Ngastina karmu kula badhe ngedalaken pusaka Kyai Wijaya Copo kosek kosek pusakamu sing akeh ra isih to Boyo Jaya kaya ngono
pusaka mulyane ditokke dhisik Narpati Basukarna mboten. Menawi mboten sak menika benjang napa malih. Badhe kula tegeli kadangku Yai Arjuna. Ya wis pancen ngarepmu kaya ngono. Wong atuhmu Mandaraka mungkari manut. Monggo Rama kula aturi nyaketaken langkung caket sekedhik kemawon mangke supados cetha jangganipun Yai Arjuna. Yo yo karo. Limbang-limbang Yai Wijaya Copo tinumpangake Gandewa. Tanon ingkang pinendeng kejawi amung nering lesan jangganing satring Panangapandura Raden Janaka tanggap Sang Prabu Salya ing batos ngeman kan pejahipun ingkang putra Raden Janaka. Kendhaling rata den sendal. Satemah oleng lampahing rata Yai Jatisura. Sareng lan oleng Kyai Wijaya Copo ngengingi ukeling Sang Arjuna temah udar punangukel Sang Arjuna ngalubrok tanpa daya. Wiwit sekawit aku wis rada cubriya karo Nalendra Mandaraka Prabu Salya. Nggone ngusiri kelawan Senopati Ngastina sajake atine ora madhep mantep tida-tida ketitik. Katon banget nggone gawe oleng lakune jemparing sinuwun Prabu Karna. Kudu disengkrek kendaline satemah oleng lakune ing kereta. Temah oleng lakune ing pusaka Kyai Wijaya Copo ya mongso kula bakal tak udar ning pasanggrahan Bulu Pitu kaning ati. Rumaosling semraosing manah kula. Lho, isin sebabe Koko Prabu menika menapa mboten ngawuningani gelungipun ingkang rayu dar kados mekaten. Lah wong ming gelung udare kok bingung lho. Lah terus kula lingsem. Terus nek isin kula mboten kepingin majem perang. Lah sing arep maju sapa? Kowe kiper ya, Gong. Mbak wis tak tra wong wis ditindhi ndara werku ndara barang isih omong. Ya ku ndak sepaneng kok ya. Kula mboten kepengin aja kaya ngono Yayi, aja banjur cupet naring siadi. Thank you.
Sinarto kang kinare wangsit pindha kumbang ngacaping tawang om oh ayo rante mamah ya desa wong sing gawe kula ngrodo kula ngaturaken pangabekti kula ya Ngundung-ngundung ke jimat paripin dajanan yang kasantusan. Pukulun lu ngantar langsung bapak abekti kula kunjo. Ya. Kom, sopo kaya bengak-bengok. Bisa gini. Ngundung paridam melopo. Janoko kita aja banjir ora gelem perang. Mung berkoro. Gelung kita lukar bae mergo kena pusaka ning Narpati Basu karena kita terus ora gelem perang kingko Brata Yuda cunthel. Inggih. Nanging kula lingsem. Ora sae sing. Bro. Golekno watu aplintenge saka kene. Aja. Kae dewa. Kita bakal ulun dandani nganggo rotaning topange Sang Hyang Jagat Giri Prati Kayo. Tak dandani yen. Nggih, pukulun ngestaken dhawuh. Arjuna, wonten maring adhawuh. Mustiya Kyai Arda Dedali, inggih. Kaka Prabu ngestaken dhawuh. Aja ana ingkang dadi lesan parang paduka. Gandhewaning Kyai Karna kae rantasen dhisik ngestaken dhawuh. Ulun kawontar mangayangan. Nggih, pukulun. Gethel dadi loro nganti Yai Adipati Karna kaget tiba ning wahanane Rata. Inggih. Mumpung durung prayitna Arjuna wonten dhawuh. Mustiya Kyai Pasopati enerna jangganing kadangmu Yai Narpati Basukarna. Kesit pindho tadhit sinartan guntur jumalegur lampahing Kyai Pasopati nalatas jangganing Narpati Basukarna saka landheping Kyai Pasopati tugel tel janggane parandene tasih katingal nyambung kelawan gembung dawah sumende wonten wahananing Rata Narpati Basukarna gugur madyaning mabaratan. Thank you.
Karno. Karno. Pabaratan udan jemparing kaya ngene. Lah kok dadi kowe ora nggunakake jemparing? Apa awake dhewe ben mati ana ing pabaratan? Karno. Karno. Grubul kaya udan laku ning jemparing si Arjuna. Lah kok ora mbok tandingi? Kowe wedi, kowe miris, kowe jireh getih wedi mati. Karno, ojo jago dadi sik. Karno anakku mati. Kasih kapireng suwantenipun Kakang Prabu Karno manguwuh-uwuh kepengin ngrangkul lungayanipun ingkang rayi Koko Prabu Koseto. Aja kesusu, kuwi dudu swarane Nyai Karno, nanging kuwi swarane pusaka Kyai Kaladete. Arjuna, moro gage kala nadah caketno marang kuwandaning kadang kowe ngawangga. Arjuna ngestaken dawuh. Dupi cinaketaken pusakaning Raden Arjuna Kyai Kalanada. Saknalika Kyai Kaladete uwal saking rangkane kalaning jagat gayaning para dewa, kekalih wangsul dhateng kayuwangan.